Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa qurabatihi wa ahli baitihi wa ashabil kiram. Wa ila jami'il anbiya wal mursalin wal awliya was syuhada was sholihin wa tabi'ina tabi'ina ila yaumiddin, khususan ila jami' arsyadatina wa masyayikhina ila muntahum wa ila abaina wa ummatina wa azdadina wa masyayikhina wa auladina wa azwajina wa dzurriyyatina wa ahli baitina, khususan ila jami' arwah fi hadil majlis wa ghairahum. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul azim. Siapakah yang dimaksud orang yang tersesat oleh Allah, dan siapakah orang yang dimaksud mendapatkan hidayah dari Allah? Sekali lagi, siapakah orang yang tersesat dan siapakah orang yang dapat petunjuk? Ini yang akan menjadi bahan materi kita pada kesempatan malam hari ini, berkenaan dengan dialog antara iblis dan Allah yang menjelaskan tentang masalah golongan-golongan yang dikatakan sebagai golongan yang tersesat. Kita lihat di dalam surat Al-Hijr, surat ke-15. Surat ke-15, surat Al-Hijr ayat 39 dan ayat 40, 41, 42. Kala ngucap sopo iblis. Iki dialog ambek Gusti Allah. Elek iblis ya tahu dia dialog. Berarti yo makrifat nang Allah toh? Lah iya. Lho jenengan nggih. La wekdal sampean wonten alam nukot goib sik kesebut Nur Muhammad iku alamul arwah. Kala ngucap sopo iblis, Rabbi, pangeran ingsun, Allah maksudnya, bima aghwaitani, la uzayyinanna lahum wa fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in.
bima aghwaitani kelawan opo. Aghwaitani sesat ingsun. Iki iblis ngomong ngono kuwi. La uzayyinanna mongko maes-maesi sapa ingsun kelawan laku maksiat utawa laku jahat tak paes-paesi manungsa cek ngomong iku laku sing indah. Nyesatake lahum maring kaum utawa manungsa fil ardi ing dalem bumi. Wala ughwiyannahum lan yekti nyesatake tenan sapa ingsun iblis hum ing nas menungso ajmaina kelawan sekabehane. Ini setelah iblis diusir Allah ya dari surga menuju ke dunia. Intinya iblis iku nafsu iku maesi. Maesi itu apa toh? Menghiasi laku jahat nang Allah, laku maksiat Allah ikut cek dianggap indah. Ngaten niku. Nek pandang sudut syariate ya fisik iki laku maksiat lan laku jahat. Cuman yang dimaksud ayat dari sudut hakikat bukan itu. Semua laku la uzayyinanna mongko yekti maesi tenan, maka saya akan memprovokasi terhadap manungso bagaimana hatinya itu tidak menghadap Allah. Laku jahat termasuk laku maksiat manakala atimu iku tidak menghadap Allah. Ayo. Jadi temriku dipoles oleh nafsu lewat sholat. Ya apa sekiranya kita itu menganggap itu baik. Nah, hati-hati lo ya sing al-ubad. Mula Allah memberikan satu solusi biar tidak seperti itu, ditekakno hukum hakikat. Biar terhindar dari semuanya itu. Dulu sudah saya katakan, jangan dikira nafsu atau iblis hanya masuk terhadap laku yang berkedok dohir maksiat. Tidak. Tetapi juga nafsu iblis masuk di dalam sakjerone laku sholat, laku zakat, laku poso, laku haji dan lain sebagainya. Timbul pertanyaan, bagaimana saya ini aku sudah mengaji, sudah baiat, sudah laku munajat, tetapi terkadang saya itu terkena jaringnya nafsu. Dan apa kui bingung wis kui ngerti, sudah tahu teori ini kok. Yang balik hatimu.
Sapa sing jaringno? Enak nggih? Balekno sapa sing jaringno? Akhirnya hatimu nang Allah langsung niku. Karena itu proses ya harus sampean liwati. Fil ardi ing dalam dunya, di dunia ini, wala uhwiyannahum, lan aku sesatno menungso iku ajmain kelawan sekabehane. Dijawab ambek Allah. Surat Al-Hijr pancet ayat 40. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Mereka semua manusia itu sama terjerumus di dalam polesannya hawa nafsu kecuali ibadaka, ibad apa jeneng kawula panjenengan Gusti ya. Minhum iku setengah saking ibadah al-mukhlasina utawi piro-piro wong sing terpilih. Siapa orang yang terpilih? Itulah orang-orang yang menjadi calon dan kekasih Allah. Alhamdulillah. Loh, teng mriku. Saiki ngomong takwa misalnya ya. Nek kuwi ngomong takwa cara dohir gak iso. Ati terus nang Allah. Nggih napa mboten? Wis gak usah ngomong wong liya. Kita sendiri manakala dulu kita masih ada di nurul iman, gak ada sama sekali ati itu nang Allah, gak ada. Tersesat di dalam kepentingan nafsu, tersesat di dalam jurang hawa nafsu. Makanya iblis ngomong la uzayyinanna, mongko yekti maesi temen moles bagaimana sekiranya ibadah Anda, sholat, zakat, poso, haji dan lain sebagainya, ibadah yang kau anggap baik, atimu nerko iku wis api iku. Ngeten nggih? Umum. Sampai sapa masjid mesti wong liya ngarani api. Yo aja guyu. Encene nggih. Monggo menungso. Ayo digerabak antine awak dhewe-dhewe. Manakala belum terselip takwa secara hakikat, mesti sik krana sak liyane Allah. Terlepas dari manusia, pahala. Terlepas dari manusia, surga. Apa maneh diam-diam ning ati ben diwastani wong sing saleh. Gak saleh cak iku toleh iku. Bisa aku ngritik ngene iki supaya panjenengan iki purun munggah takwa secara hakikat. Sakjane ora apa-apa awakmu nek kuno. Silakan iku. Iku urusanmu kok. Gak apa-apa. Cuman ibarat cara Sayyidina Ali ngibaratno ya. Kau telah menanam padi. Cukul, ya cukul, subur, berbuah, iya berbuah. Waktu kau panen gabuk kabeh. Ngerti gabuk ya? Ora eneng berase, ora eneng lase, rais. Raine rase. Mang aku nemu reneng berasi. Terus sampean godhok apa? Ayo tak takoni. Kulit ta. Ya nek kebo ya doyan sampean sing meni jajal ya dangno gabuk ya. Nang seleb engko nek gawe
apa jeneng buku ambek sagur piye dipangan apa gak mesti ngomong ngene kalah bebek ngono. Allah ibarat kados ngoten kuwi. Mula biar tidak keluar dari maksud Al-Qur'an, raihlah takwa secara hakikat. Kabeh kuwi mang kenek paese iblis kecuali illa ibadaka, kecuali niki lho pernyataane iblis dewi lho ngomong illa ibadaka, kejaba pira-pira kawula panjenengan Gusti. Kawula sing ya apa? Minhum iku setengah saking ibadat al mukhlasina, pira-pira wong sing terpilih. Mukhlasin apa terpilih maksudnya ana proses pembersihan kotoran hati. Wis kepilih akhirnya menjadi hati yang bersih, itulah disebut mukhlasin. Piro-piro wong sing dipilih Allah. Yes. Aslinya jeneng ku senes mukhlason biyen niku. Nasihin kula niki. Nggih. Ana ulama telu sing royokan. Tahun 69. Embok niku bayi. Tahun sakmono jamane ning masjid niki wasik masjid apa biyen niku panggung ngene ya. Wilik panggung jaman sakmono. Nek Jumat iku ebes ya, ebes. Iku ngundang kiai telu dikon ngimami, siji Mbah Ut Pagerwaja, loro Mbah Hamid Pasuruan, telu Mbah Ilyas Mojokerto. Ketepatan niku bapake Gus Husain. Ketika kula niki lahir, wong telu niku gelut. Ngerti gelut nggih? Tukaran tentang masalah jeneng. Iki arek iki dijenengno sapa? Nek ebes iku duwe jeneng apa jenenge Nasihin. Nasihin. Gak cocok. Sing Mbah Ut tak ngiler ae, wong iku ngiler ae. Wis taskeh akhire wong telu sepakat dijenengno Mukhlason. Niki cerita mawon tahun 69 70 begitu. Jadi jenengku iki jeneng royokan. Aslinya maksudnya jeneng royokan, berhubung gak oleh jeneng, wis jeneng saoleh ngoten lho. Asline gak ono jenenge. Cuma niki saking gak ono jeneng dijenengno royokan mangopen. Dadi jenengan nek nyeluk kula royokan gak apa-apa. Padha niku ya. Ngoten. Wis. Basa iblis ngomong ngono. Terus ni ayat petang puluh siji ayat surat ayate qala dawuh sapa Allah hadza siratun alayya mustaqim. Hadza utawi iki wong sing mukhlasin, iki mukhlasin kula mukhlason ngoten to. Hadza utawi wong sing dipilih Allah ya. Prosesnya dipilih kan ketika saat ilmu iki ditekakno sampean menerima. Lah ngoten toh? Habis itu memahami terus menjalankan munajat. Inilah yang lebih pantas diceluk mukhlasin. Jadi jeneng sampean iki kabeh jenenge mukhlasin. Paham ya? Engko mulih ngomong nang mbokne bojone jenengku tak le mukhlasin kau wabeh nek aku nek nyeluk sitok mukhlasin moro kabeh ngoten lho.
mukhlasin. Iku status ya. Hadza utawi iki mukhlasin iku siratun alayya mustaqim. Dalan alayya, dalan sing nuju menyang aku mustaqim kang jejeg. Iku siratun dalan mustaqimun kang jejeg alayya nuju menyang aku. Berarti sapa Pak sing oleh golongan sing oleh hidayah? Mereka yang berjalan menuju Allah. Berarti sing dikatakan orang yang tersesat adalah orang yang hatinya berjalan menuju nafsu. Paham nggih? Inna ibadi laisa laka alaihim sultanun illa manittaba'aka minal ghawin. Inna ibadi sak temene kawulane Allah iku laisa ora ono laka keduwe sira iblis alaihim ing atase mukhlasin apa sultanun nguasai. Ditegasno Allah, mukhlasin iku wong sing melaku dalan atine menyang Allah. Alaiya menuju hanya menyang Allah, tidak selainnya, gak nang ganjaran, gak nang surga dan lain sebagainya. Orang yang seperti ini ditegaskan oleh Allah, inna ibadi sak temene kawulaku, kata Allah, iku laisa tidak ada baginya menjadikan iblis sebagai imamnya. Paham? Jadi lakune iku gak condong ambek hawa nafsu. Cuman wong liya yang tidak tahu. Lho ya napa mboten katakan iku nafsu. Wong magrib wayahe salat kok ya sik dulinan pacul. Ya iku wong sing melalaikan waktu. Kita tidak tahu dia waktu macul iku atine makrifat nang Allah. Luweh api iki dalam pandangan Allah daripada saya manakala ono masjid atiku madhep nang surga. Pandangan Allah lo ya. Pun tapi ojo disimpulno wah nek ngono macul ae. Ya ojo ngono. Sing penting makrifat ngono nggih. Ya sik ta, aja kesusu ngono dhisik. Engko nek umpama atimu gak ngono, gak makrifat malah mak repot lian. Ya Allah. Wis pokoke kudu sing teluwiti cah. Teluwitin atimu walaupun nang masjid telitin, walaupun nang diwai telitin. Tinggal kau milih bagaimana. Pandangan manusia tadi saya bagus. Tapi pandangan Allah saya jelek. Jenengan wacul makrifat nang Allah, pandangan Allah bagus, tapi pandangan manusia jelek. Saiki ono pilihan, pandangan manusia apalagi pandangan Allah itu bagus. Ya wis. Iku nek ngomong pandangan lo ya. Nek ngomong pandangan. Illa manittaba'aka, kabeh iku mang sing mukhlasin iku gak iso atine iku nang nafsu, mesti nang Allah. Kecuali man wong ittaba'akang manut sapa man ka ing sira iblis, kata Allah, utawi man sing kaya ngono iku minal ghawin, diwastani wong sing sesat. Bisa. Wong sing sesat adalah orang yang hatinya menuju nafsu. Orang yang dikatakan orang yang dapat petunjuk,
Orang yang di atas hidayah Allah adalah orang yang berjalan menuju pada Allah. Wis. Saiki sik bahas masalah bab orang yang sesat. Dibuka di dalam surat At-Taubah, surat ke-9 ayat 115. Wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da id hadahum. Alhamdulillah, iki golongan yang sudah mukhlasin iki. Wa makana lan ora ono sapa Allah Gusti Allah iku liyudilla bakal nyesatake sapa Allah kauman ing siji kaum ba'da id hadahum sakwise Allah memberikan petunjuk. Wis iki harga mati. Orang yang sudah berlaku munajat sampai makrifat Allah tidak akan pernah disesatkan Allah. Ya bagi. Sekali lagi, orang yang sudah diberi hidayah Allah itu tidak akan disesatkan Allah lagi. Karena apa? Karena mereka sudah ada di surga, walaupun dirinya secara fisik ada di dunia. Sudah tahu mana yang hak dan mana yang batil. Gak kira iman sing koyok ngene iki lho Bapak Ibu wis gak iso digoyah. Iman yang tidak bisa digoyah adalah iman yang ihsan, iman yang sudah makrifat terhadap Allah. Hatta yubayyina sehingga den jelasake lahum maring mereka kaum maing perkara yatakuna kang padha ngedoi sapa kaum. Artine ngene, jenengan nek wis paham ilmune laku makrifat Allah, panjenengan tahu mana sing gak oleh disentuh hati, mana yang harus disentuh hati. Lah wis paham toh? Loh, iki maksudnya hatta yubayyina lahum ma yattaqun, sehingga mereka akan dijelaskan oleh Allah sendiri terkait mana yang harus kau jauhkan dari hatimu. Sampai sudah tahu sendiri. Dibuka juga di dalam surat Al-Hud, surat ke-11 ayat 34. Wala yanfa'ukum nuskhi in aradtu an sohalakum ingkanallahu yuridu ayyuhwiyakum huwa rabbukum wallahi turja'un wa ilaihi turja'un. Mana piye karepe ngene iki kok sampean niku cek gak ndelok aku sebagai makhluk, cek ndelok Allah. Wala yanfa'ulan ora ono manfaati kum maring sira kabeh apa sing ora manfaate. Nuskhi nasihatku, kata Muhammad, nasihatku gak ono manfaate balas. Apa sing tak nasihatno iki mang bagi sapa? In aradatu lamuno aweh sapa ingsun an ing setuhune kelakuan an soha ing yento nasihati sapa ingsun lakum maring sira kabeh ingkana lamuno ana sapa Allah Gusti Allah iku yuridu ngarepake sapa Allah ayyuhwiyakum ing yento nyesatake sapa Allah kum ing sira kabeh. Artine piye? Apa nasihat yang kau berikan terhadapmu iku gak ono guna lan manfaate? Ora ono. Manakala Allah menghendaki untuk menyesatkanmu sehingga atimu dikersakno Allah dengki lan gak gelem nrimo ilmu iki.
Paham? Saya ulang lagi. Apa nasihat tentang ke Allah yang saya kasihkan itu tidak ada manfaat lan guna apapun terhadap kaum, terhadap Anda semuanya, manakala Allah itu berkehendak untuk menyesatkanmu, sehingga kau tolak mentah-mentah ilmu ini, kau akan mendengki, menghujat ilmu ini juga terhadap Kanjeng Nabi pada saat itu. Yang perlu ditakoi ayat iki, mengapa Allah mempunyai kehendak menyesatkan? Apa sebabnya? Niki lho Pak. Ning Quran namung digolong nang loro, sami'na wa atokna dan sami'na wa asoina. Siji ana golongan buka lan nrimo, sijine atine gak gelem buka lan gak gelem nrimo disebabkan di dalam hati dipenuhi oleh hawa nafsu dengan syahwatut dunia. Wonten mriku persoalane. Berarti sing ana Jaya Baru tidak nggih, ora masuk dalam kategori niki. Berarti manfaat geraya ono atimu dhewe. Manakala nasihat ini datang, kira-kira atimu iku seneng apa ora? Basyira wa nadhira. Lungguhe ana kono. Ati iku nangkep apa ora? Ati iki seneng apa ora? Bahkan nyun sewu lho Pak, ilmu iki nek digawe ruru. Iya. Sampai nek gak iso turu, setelen nang ngene HP-mu, lak keturun sampean kok. Nggih napa mboten? Lho nggih. Karena apa? Hatimu terbawa tentang urusan Allah, akhirnya Allah meng-off-kan akalmu, roihanmu, sehingga iku disebut keturun. Nggih. Nek gak percaya cobaan. Makanya gak usah cari CTM nang dokter njaluk obat tidur, gak usah. Nyetelo iku mlebu nang karep engko lak keturun. Jajalan dhewe lah. Nek gak percaya, iku Allah memang sengaja menghendaki hal seperti itu. Jadi Bapak Ibu, artine ilmu iki gak guna bagi yang ingkar. Ingkar iku ana levele, Pak. Ana levele, ana sing sedang, ana sing setengah, ana sing level tinggi. Huwa rabbukum wa ilaihi turja'un. Dia adalah Tuhanmu dan dikembalikan kau terhadapnya. Wis. Iki golongan-golongan sing gak mengwelcome atine, itulah yang dimaksud. Aku masih gacor sampak lambeku ndomble, percuma. Ibarate koyok gelas ngene iki ya. Umpama gelas iki tak tutup gak ono iseni, tutupi gak buka, tak sok banyu tetep gak gelem mlebu. Paham nggih? Iki sing dijadikan oleh ulama tasawuf zaman dulu. Mengapa beliau tidak mau menyatakan bembeng secara umum? Ya ini eman-eman timbang ditolak zaman dulu. Sakniki mboten, jare Gusti Allah terane wis. Umpama mau jamprok ngerti jamprok? Njolo iwak. Kena siji yo gak apa-apa, sing penting jolomu kau ketebar, kau tebiar. Kuwi cari ikan, oke. Ana nang berantas utawa nang ngene tambak. Ketok iwake, gak ketok iwake wis jarno ae. Sing penting jolomu. Bahasa Indonesia ditebiar ya, Pak. Yo uncalkan ngene lho. Apa iwuh ya. Tebarkanlah jalamu. Lah ngono lho.
Urusan nanti yang kena 1 atau 2 nggak apa-apa, nggak kena semuanya. Lah, Bapak Ibu, mohon maaf, ini yang kami jadikan sebagai sistem. Mengapa kami untuk melakukan sampah di tengah umum? Ya seperti itu. Urusan liyane balawayu sebab kaget jolone tak tebiar ya gak apa-apa ngoten. Ngawibrit Melayu ngoten. Yes. Kita lihat juga di dalam surat ke-13. Surat Ar-Ra'd ngoten. Ayat 27, surat ke-13. Wa yaquluna alladziina kafaru laula unzila alaihi ayah mir rabbih. Mereka mengatakan, sapa mereka? Alladzina kafaru. Wa yaquluna padha ngomong sapa alladzina kafaru, golongan wong kafir ngomong ya apa? Laula unzila alaihi ayatum mir rabbih. Mengapa tidak diturunkan ayat iku terhadapmu Muhammad? Nah, iki gak eruh. Karepe wong kafir iku Gusti Allah teko ndukur langit mudhun gawat Dik, nggawa kitab dikekno Muhammad. Ana ngarepe wong kafir, sampel ngene wong kafir iku ya. Sampel. Karepe ngono. Laula unzila apa kok ora den turunake alaihi ing atase Muhammad apa ayatun ayat mir rabbi saking pangerane Muhammad. Gak kroso dijawab ambek Gusti Allah. Ngomong mangat. Nggih, ngomong ya apa Gusti? Ngene. Kul innallaha yudillu may yasha wa yahdi ilaihi man anab. Katakan Muhammad, sesungguhnya Allah akan menyesatkan bagi orang yang dikehendaki, wa yahdi lan memberikan petunjuk terhadap orang yang bertobat. Loh. Sapa wong sing tobat iku? Iku Mang, wong sing awal menerima hukum hakikat, nyadari otomatis apa laku sesudahnya dulu itu ternyata salah semuanya, akhiri untuk ke depan dia berbenah diri. Itulah orang yang tobat, orang yang dikatakan yang mendapatkan petunjuk. Kita buka di dalam surat apa iki? Kok wakeh rek. Wis titik air ya kakak rek. Kita membahas tentang masalah golongan yang di jalan Allah. Di dalam surat As-Saff surat ke-61 ayat 11 Allah mengatakan tu'minu billahi wa rusulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Lagi tu'minu imano sira billahi kelawan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Imano atimu nang ngene Allah ambek utusane. Wa tujahiduna fi sabilillah dan peranglah dirimu semuanya di atas jalan Allah. Oleh perang taruhane bi amwalikum kelawan piro-piro bondomu wa anfusikum lan jiwamu. Artinya piye? Allah mendatangkan beberapa bondomu termasuk apa yang berkenaan dengan dirimu. Dadekno iku, jadikan itu sebagai peperangan hatimu dengan nafsu. Wajahiduna fi sabilillah, berperanglah kau melawan hawa nafsu di jalan Allah dalam rangka menuju bertemu Allah. Inilah yang dikatakan
orang yang berjalan di atas jalan Allah. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ini perkara yang lebih baik apabila kamu mengerti. Dibuka lagi di dalam surat Al-Insan, surat ke-76 ayat 29. In hadihi tadhkiratun faman syaa attakhadha ila rabbihi sabila. In hadihi sak temene iki ayat yang kami maksud adalah petunjuk-petunjuk yang sudah saya nasihatkan mulai awal. Iku tadhkiratun, sebagai peringatan pembuka hatimu. Faman syaa mongko utawi sapane wong iku syaa ngersakake dalam arti kebaikan, dalam arti memahami dan menjalankan, ya ittakhadha mongko bakal oleh mendapatkan sapa wong kuwi mang ila rabbi maring pangerane man oleh apa sabilan dalan kang bener. Ya wis dijelasno. Sapa sing nggawa takwa secara hakikat ini ittakhadha ila rabbihi sabila, mereka akan mendapatkan jalan menuju Allah. Surat Al-Insan ayat 29. Diteruskan ayat 30. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Tapi kamu tidak akan mampu untuk menempuh jalan itu. Wa ma tasyauna, kau tidak akan mampu untuk menempuh jalan itu. Ini jalan yang menuju Allah. Illa ayyasha Allah, kejaba Allah menghendaki. Loh. Dadi ojo di gungno ngelmu pean. Ojo dikendelno, ngendelno apa jenenge munajate, ngendelno dikire, ngendelno ngelmune, gak iso. Di depan tadi sudah dikatakan sesungguhnya orang yang membawa takwa secara hakikat. In hadihi tadhkiratun faman syaa, maka jawab lo ya, orang itu akan mendapatkan pertemu terhadap Allah, mendapatkan jalan menuju dan bertemu Allah. Ditambahi ayat nomor 30, wa ma tasyauna, tapi kamu tidak akan pernah mampu untuk menuju jalan itu illa ayyasha Allah, kecuali dikehendaki Allah. Tanda yen hatimu dikehendaki Allah itu bagaimana? Hatimu condong terus dan terus untuk memegang takwa. Paham nggih? Iki innallaha kana aliman hakima, sesungguhnya Allah itu maha mengetahui dan bijaksana. Mohon maaf loh Pak, ini saya peringatkan, ada orang yang wis nompo ngelmuni, paham ilmuni, ning tetapi tidak condong untuk melakukan, mengamalkan berbentuk munajat. Ada. Iki bahaya Bapak Ibu, tak kandhani sampean. Cara ngelmu iku gak ono manfaate. Tak ibaratkan kau saya kasih mobil, tak belajari carane Anda itu nyetir mobil yang baik itu bagaimana?
paham ilmu muntiri. Mobil sudah saya letakkan di rumahmu, tetapi kau acuhkan, kau tidak mau memegang. Kok jarke manfaat mboten? Mboten. Sing jelas suatu saat, kata Imam Ghazali, nanti akan diparani, didatangi yang namanya manu emprit. Ngerti manu emprit? Burung pipit masuk di jendela, gak terima nesing tok Pak. Di situ akan dibuat susu. Apa susuan itu? Sarang. Dibuat sarang. Belum lagi nanti kalau sudah ada sarangnya, ada telur, ada anaknya, burung emprit, baru moro tikus. Ngerti tikus? Tikus juga begitu, tidak hanya bersarang di situ, dia akan menelek, menesing. Napa Pak? Memberak di dalamnya. Ambune dos pundi? Manfaat enggak? Eman-eman nggih? Eman-eman. Tetapi nek kalau mau Anda merawat, mau Anda untuk melakukan, kau pergunakan, pasti akan kau rawat. Sebab nek ketok rusuh mesti langsung kau usapi. Nek gak mampu kok gawe nanggone bengkel, itu pasti. Kau nggak mungkin pengen mobil itu waktu kau gawe mogok, gak pengen. Akhirnya perawatan itu pasti terjadi pada dirimu. Itulah ibarat ilmu ini ya seperti itu. Bapak Ibu, sampean sudah bisa mengambil kesimpulan mana golongan secara hakikat yang terjerumus dalam gubangan hawa nafsu dan mana mereka yang mendapat petunjuk. Sekali lagi saya mengatakan dari sudut pandang hakikat. Bahasane ning dunya silakan. Saudara berlaku mungguh hukum syariat yang diperintah jalankan, yang dilarang tinggalkan, tetapi jangan sampai di situ kau ada kepentingan hawa nafsu. Jadi biar jalanmu tetap fokus kepada Allah. Teori, ilmu, rumus sudah tahu semuanya ini. Sudah tahu, tinggal menjalankan tugas kemawon. Dan itu tidak ada habis-habisnya. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, itulah sedikit apa yang bisa kami sampaikan terkait perbedaan antara orang yang berjalan menuju jalan Allah dan orang yang berjalan menuju hawa nafsu. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.